Mayangkara tepuk tangan, Mayangkara tepuk tangan. Astagfirullahaladzim. Nek suara nek kaya ngene apike. Wah, jan luar biasa. Piuh, untunge ra duwe lara jantung Gusti. Wah, luar biasa kok. Nggonku mbok nek ustaz wedok kok ngene iki ya. Wah. Ngaji terus. Wah, bentino tak kon pengajian ning pendapatku. Ora tak bayar. Tunggale. Udah, monggo-monggo. Wah, apik tenan. Lho, rungok udu sinden kaya ngono kuwi. Diapunmu ki sinden kok suarane mlenyok ki apa kowe? Ora masalah kok. Ngono. Wong ki mumpung isih jembar kalangane sik padang rembulane. Cara kembang mekrok mbabar Gondowangi iki kaya Mbak iki, karisma iki. Piyayine asma Kinarya Japa. Duweni karisma tenan. Kaya diapurmu iki kembange mekrok mbabar Gondowangi, akeh madune. Mula ora aneh nek tawon pengen ngencup. Kok ning ora bakal kelakon mergo iki wis subhanallah. Kok teko tawon? Mpun gadah tawon, Pak. Nggih, kula ngerti pun gadah tawon. Nek tawon panjenengan pancen perwira, ning nek tawon-tawon liyane niku entupe niku lho sing ampun malih kok kembang wangi kaya panjenengan ora diubengi. Lah wong kembang bosok-bosok ning Lah niku kanten garwane anggene ngladosi sing kakung dos pundi ngoten Bapak. Menawi Kang garwa ingkang putri menika memberikan servis yang terbaik kepada suami, insyaallah suami nggih mboten meleng teng. Ning sampeyan niku kula niku eling kalih dawuhe mbah kula mbiyen. Mbah kula niku nggih tau paring dawuh. Le. Pripun? Kowe nek wis mengku wong wedok, meremo sing dipet. Kupingmu tutupono. Nek kowe mlaku-mlaku ana dalan petuk wong wedok ayu, kowe ndang mulya ndang sawangen bojomu, ben aja kengguh atimu, tenan. Kula mlaku-mlaku teng nek wong wedok wayu. Kula eling dawuh simbah kula mulih tekan omah, bojo kula ungkep-ungkep tak beringkal. Jebul ya ayu sing ning dalan tenan.